Mriki sumangga aturaken artis campur sari saking Dwi Laras saking Kota Malang wonten Rino Haryanti sarengan Dwi Laras. Ya monggo. Dwi Laras. Pada mesa sinomane gak padang goyang guyub ilmune kentok kok digawe. Ora gawe ya. Enggak gawe? Enggak. Pengaran jen enggak iso guyu. Terus apa? Saja arep mundut
Mesa mesa Guya guyu saja arep mundut-mundut ngaturaken sugeng rawuh kagem tamu undangan sedaya. Sinten niku lenggah pojok ndelik ana turi mengo sajake langgam resepsi jumbo kalian kahanan menika sampun katuraken.